sejenak kita bersantai. Daripada sepaneng lihat si Tom awur-awuran. Aku jadwal latihan hari ini. Yo wes no. Latihan wae, latihan ini. Nek studio ning gone Pak Batur yo. Yo sak latihan sik ngono piye? Yo ora apa-apa. Latihan sik ya. Iya. Lah kene ora. Aku jane pengen mari. Lah men wae, wong ngopo yo kene ning omah. Delokan kumbahanku kek banget ki lho yang. Aku jane yo malas ngumbahi. Lah piye? Melu ora terserah, wis. Ya senang tak budal sih ya. Ya, iya yang budal wae. Lah iya, kok kowe iki kok usah aku nek aku terus. Lah opo to nek ngomong? Ora apa-apa ya, saya. Tenan lho ya, ora sing macam-macam lho. Ora. Ya wis. Aja lali gitarmu ya. Oh iya lali aku. Wes ora tak budal ya. Iya ya. Ya. Ora macam-macam lho ya. Iya saya. Yo. Oke. Kalau latihan tekan jam pira ya? Mumpung de'e ora enek. Aku meh bel-belan wae. Tapi aku mau ning ndi ya? Dewe ngendi mau? Mumpung de'e ora enek, iso bebas lah. Tapi aku ning ndi? Ya bos, ya, besok kok, lah ya, besok sama tanggal yang baru itu tanggal 4 sama 7, oke, ya, oke, satu nuwun, ya, oke, tambah cuci. Bojoku mumpung latihan, aku meh pelan-pelan. Lah, iki nomere. Oke. Wah, ini iki ngopo iki? Halo. Halo, Mas. Piye? Ana ngopo? Rene yo. Yo ora iso nek saiki. Suwe lho aku ora mbok jatah. Cire piye to? Wes sesuk piye? Bojoku iki mumpung ning jaba, dhek latihan. Tenang iki aku nek dino iki aku ora iso. Wis to, ndang rene. Aman pokoke. Jam 10 aku tak moro wae. Arono piye? Lho, ngenteni sesuk opo lho? Iki lho Mas sepi. Nang to. Alasan wae. Sesuk tak moro, tenang yakin aku. Ya wis, tenang. Sesuk ya, tenang ya. Ora bakalan aku mlenjani. Aja ngapusi. Sesuk bojoku ya mumpung metu enek job ning jopo. Anu, dek entuk tanggapan. Ya wis, tak anteni sesuk ya. Iya ya. Bye. Yes. Neng? Ya? Neng? Ya, oke bos. Neng? Bos. Apa yang mau apa ya? Apa? Ini apa yang mau rebu? Iya, mau rebu no. Masa tak dengar panggung no terus. Masuk, bos. Oke. Lagi? Sorry, kita tak dengar. Kita lagi? De'e lagi latihan. Oh iya, aku latihan. Iya. Sesuk kan dari perform. Hah? Iya bos. Teko kumrini aku tanggal 4 ke 7
gendok cobanya larung bicara ta turun aku catat. Lali ya ampun ya udah lali mau cobanya kok lali piye toh kowe iki. Iya. Nggak apa. Saya catat. Nggak apa ya, Nek. Nggak apa ya, Bos. Ya, ribet. Ya, tak boleh pulpen. Rato ini pulpen yang kini, Bos. Nggak apa. Ini hotel? Iya. Karo ini gedung? Ini hotel karo ini gedung. Sini ini hotel tanggal papat. Ini hotel tanggal papat. Sini ini gedung tak itu. Acaranya bumi kabe. Bumi kabe, Bos. Barisa. Barisa tekan kono lu, Jok. Awas. Aku sih. Relasi ku sing tok sawenane oke. Temane lho. Ah, jelas. Wah, temane iki. Oke. Ya wis. Sono ta ya? Ya. Wis semana iki. Eh, tak gaweke ngopi-ngopi sik no lho, Bos. Sora. Aku nggih kopi nggih susu, sirup yo enak. Ora. Es batu kok kek. Aku sudah enak perlu. Iki lho kok asu. Aku ya ngerti nek ora kamu tuku anyar ning second aku ngerti. Alah bos, bos, tak gaeki ngombe sik. Ngopi-ngopi sik ngono lho. Aku bar ngombe. Tenan nih. Tenan. Ya wis nek ngono. Oke. Tenan, Bos. Tenan ya. Iya. Maju lagi. Oke. Wis ngono tekan dalem. Thank you ya, Bos. Oke. Aku jani yo. Pengen ngombe kopi. Mending mau kita lagi mesra-mesraan. Hah? Ora bener iki. Piye to kok ngandani karo Giting? Nek ra tak kandani mung kuwi kancaku. Nek tak kandani wong loro iki lho mung loro pastu. Eh, wong loro iki lho mung kok mesti padu. Ah, ben ae penting jobku lancar, ora urusan. Duh arep remuk-remukan ben. Eh kudu dikei pelajaran ini. Giting. Kau lagi terus di rawat kafe ape? Kalau giting aja aja. Ada yang mau? Masalah apa? Nek aku langsung gak. Oh ya jelas. Ben oleh aku mau neng omah. Terus kowe tak bilang jare bojoku. Iya, jare bojomu kowe lati. Heeh, ngene Pak Bakri. Pak Bakri sing biasane kae. Heeh. Tapi sih jual lali lho ya. Jam 7 toh hari sak toh. Iya. Yes you. Lanjut. Oke. Iki ana tak lanjut nek. Tapi ujungnya nyatet kok. Ya sami ben nyatet dak. Ya. Tanggal piro? Tanggal 4 ning gedung. Tanggal 4 ning gedung. Tanggal 7 ning hotel. Tanggal 7 ning hotel. Iki bengi kabeh. Kuwi den matur nuwun banget. Ya ora apa-apa. Aku kuat juga aku. Ya isu no. Terus aku ana perlu. Enak apa meneh? Ya perlu lah bosmu persiapannya. Oh ya nih, sih buat ini. Aneh, weh, sesuk kaget ya. Eh? Sudah kaget apa? Wah, ini sudah kaget. Ini apa? Orang ini ngomong apa? Apa? Ini apa? Eh? Kenapa? Ah, ya biasa kok keliling-keliling seniman kok. Ternyata? Alhamdulillah. Oh, ngerti, ngerti. Ini kan job ya mulai melaku toh. Ah, iya toh. Sisi loro ya sudah. Belum, belum, belum. Alhamdulillah. Iki mau ceritanya, aku harus cerita ini. Cerita apa? Aku mau. Oh? Kan yang gue nih, Ini, yo, ngerti, aku orang gosip loh pak. Aku totok lawang. Lah kok rungu loh pak.
Ngopo? Nining lho. Bojone kita. Hah? Kita kan ceritanya takon latihan. Oh, bel mau mangkat. Oh, latihan. Terus? Lah aku ono. Mas. Kowe mbok dangrene ta, Mas? Mbok ora kangen karo aku. Ngono lho, Pak. Alah, ora percaya. Tenang sik. Kowe krungu dhewe apa kokom krungu ngono? Aku lar totok-totok lawang krungu ngono terus ora sida tak. Aku ya nyun sewu nguping aku, nguping ngene. Masa sih? Mesra banget omongan. Mungkin ngene kaya ngono. Karo wargane apik. Piye? Karo tanggane apa? Mas ngono. Alah, kowe ora percaya. Ya aku ngerti Pak. Kowe tok membina warga iki memang tenanan. Ya. Wong-wonge ya do manut kabeh. Memang ya wong apik-apik. Ning iki terkecuali lho Pak. Terus saiki ngene Pak. Nek aku mbok arani tukang gosip, tukang bohong, ya. Wonge kencan sesuk bengi. Bengi nang magiting. Iya, kemarin sok meneh. Ada kita besok. Latihan. Tangga apa? Latihan iki mau. Resi. Ih, karena ini. Kuwi sesuk nek pamane wong lanang ku teko tenan. Ha. Yo diblok yo wae gak wedi. Carane awake dhewe kok pas rondo kae. Ada wong loro apa warga? Yo urung loro wong loro sepa. Nek karo warga ku dari aku dari aku. Ya, terus terus. Aku dhewe nyanggong suka pos ronda. Nah, kira-kira wong lanang kita kok blengu. Awe dhewe lagi ndak, Pak. Ndek sik. Iya, iya, iya. Ah, ya wis, ya wis. Apik wi. Ngono ya. Apik. Ya. Tenan lho. Jam sul bengi nang pos. Pokoke bengi. Ya wis. Tadi aku rasa ndak wada. Ojo sik. Ya wis. Ngono ya. Ha, ya wis. Wis lah repot. Ya wis, hati-hati sik tak jam pos ya, 10 bengi. Iya, sak durung. Oh, kita putih omonganmu lho ya. Ala ya muka-muka wae, omong aku bener. Iya iya iya. Tak parane wong loro. Eh, helmku kek. Oh iya. Oke. Okay. Ah. Lho, Pak. Tak coba aja ya, siwon. Ngene ya. Eh, pamit. Neng. Ini. Lagi ngopo lho? Oh, ya. Wah, lagi baratus tau lagi. Wah, matus tau. Wah, biasa macet. Lagi anggo yo. Satu titik. Tenang nih lho, mas. Lunggu sih, mas. Oh, iya. Lunggu sih, mesti kesel ini. Mau macet kan, lo kok, ya, seng. Rupane abang mlebu ning omahe Nining. Apa kuwi jajar sing mlebu lanangane? Tenane lho. Oh, lagi wae mobil abang mlebu ning omahe Nining. Awe dhewe. Rene. Saiki. Ya tapi rasa njawab kampung. Ora ora ora. Awe dhewe apa? Ngono to. Mbok menawa aku salah. Iya iya iya. Wis ngene ya. Iya. Oke. Okay. Ya. Siap. Siap. Wong sak. Ha. Ngomong aku ora salah. Iya. Lagi jadi. Eh? Ya, ini dini, ini dikisik kan? Dikisik? Dijelik? Ya, yuk. Oke. Aku sih? Ya, tenang dulu. Ya, ya. Duh, enak tenang, Pak. Tenang. Enak tuh. Oi. Sudah aku ngerti ketar-tar. Alah. Oh iya. Sese. Nampak. Aku udah. Aduh. Awas hati-hati siram. Sapa? Oh iya. Duduk. Sese. Duduk. Oh iya, Pak. Duduk. Duduk. Kita yang tahu. Duduk.
Lah ngomong dulu. Heeh. Lah iya. Betul ya. Wah. Arti karo bos iki kok. Sese wah kayak dirabe wes iki. Pak, bos, ini dong apa? Sikit. Apa? Ini apa ini apa? Ini apa? Ha? Kok yang saya tak mau ke ini? Ha? RT ya? Ha? Gimana para kolej? Sabar sik to ya. Lah kok iki ngopo masuk ngene iki? Lah aku ning kene njeluk bojomu. Ya. Lah kok ngopo ning kene? Aku rene lho njeluk bojomu. Oh ya kose, rene ose to tak jelaske. Iki critane iki piye? Wis aku ning kene iki njeluk karo bojomu. Ngene lho yang tak jelasno. Wis jelasno lho. Iya piye? Wis jelasno. Iki kang maksud tak kon rene. Soale aku meh dijatah, ngono lho ya. Ya dijatah jatah opo? Ngene lho. Kuwi boyo rasa emosi. Aku ora emosi, emosi. Cuma kok kaget lagi sampe kan kene. Sik sing sare. Sabar. Linggo wong telu. Ya. Sik. Aku arep takon saiki. Ya, apa? Kuwi jane wong lanang sapa? Kuwi iki asline kakange bojoku ya, Mas. Ijik sedulur. Dulur Pak RT. Lah iki mau ping omahku piye to? Ngomongmu jare. Iya, kamasku tak telpon. Mengi jatah aku, jatah warisan mah. Oh, warisan. Iya, iya. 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 Ya ngono to, berarti kan salah sing salah persepsi. Nah, salah bos. Lah aku ngertine ngono. Terus iki sine nang HP apa rupa sore ejo. Ah, opo? Yo wis ngono, wis pi gulung wae pe ejo. Berarti nek ngene iki aku sing salah. Iya. Iya. Oh, iya. Asi poi. Piye to, bos? Bos. Nah, ini ngancep ya. Iya, aku deritamu salah. Ya, aku ya, saya ngeleng, aku mau maksup dengan itu.